iki lho, lah iki. Oh, isih cilik-cilik, Lur. Heeh. Lah ngono kuwi, ngono kuwi, lah. Lur, Buklik saiki ning sawah golek kembang kates nang nggone sedulure Buklik, Lur. Oke. Ayo Lur, ikuti Lur karo Babe Lur lek golek Lur. Heeh. Iki lho deloken sawah sedulure Buklik enek kates, enek jeruk. Heeh. Enek apa iki? Jagung. Lemu-lemu. Jagung. Bek. Jan suga sedulure Buklik iki. Lah wis nembung Ugong. Hah? Wis nembung Wis Ugong. nembung mau. Wis nembung. Ning omahe kono. Kon terus kon budal dhewe jarene. Peh, po enak men. Heeh. Ya iki kowe. Ini iki yo, golek-golek iya, goleki. Ayo Lur, melu Lur. Ayo. Kembang kates iki lho, Buli. Oh iki. Heeh, iki lho, Buli, takno Oh Buli. cek cilik-cilik ngene iki. Wis. Oh. Lah iki lho, lah iki. Oh, isih cilik-cilik Lur. Heeh. Kembange wis gak apa-apa dipek ya Lur. Engko dicampur karo godhonge. Iki enak meneh nang kene iki. Ning kono. Iya. Heeh, sik. Ning dine be. Ning kene. Kuwi lho. Lah kuwi. Oh, mlebu rono. Heeh. Iki babe sing nyetriki Buli ben diwuki ya Lur. Sekarang cekelone be aja ceblok be. Nah iki. Iki lho Lur, lah iki. Ini kene. Iki engko diweseng-eseng enak iki Lur. Peh, tenan. Eseng-eseng dong kates, kembang kates. Campuri apa mbuh Buli sing ngatur kuwi engko Lur. Apik-apik. Lah iya iki lho jan kek wit iki ndek-ndek nek uwohe ngimbyuk ngene iki. Wah, ya uang teh lho. Terus kates apa ki jenenge? Apa boleh? Thailand. Thailand. Oh. Anu lek mateng lho iki kuwi. Iki lho Lur, deloken Lur. Wah, Lah iya, mantep to Lur. jan. Iki lho, lho. Jan. Karo lengene sampean lho sik gedhi katese Ya be. iyalah, lho, beda. Apian kates. Apian katese, Mbak Lur. Golek dong kates. Lah ngono kuwi, ngono kuwi lah. Terus karo sing aja kuwi sing nom, rada nom. Iki Lur. Apa-apa ki lek nang desa nek pokok gelem nang sawah Lur, entuk ae. Karo nembung tapi. Wong sedulur-sedulur iki do nawani Lur. Jago kok iya wae. Jan lho wong-lemune. Terus Deloken Lur. ke uwak. Ge apik. Yo. Nyapa be golek lempung be? Iki nganu Lur. Apa? Lempung iki ge godhong kates ben ra pahit Lur. Oh. Dadi enak engko dimasak Lur. Oke. Heeh. Bute semono be. Wis sak cukupe. Wis bebas iki nggawane wis. Iki lho Lur sak mene iki. Oke. Wis, go mulih karo Babe Lur, Oke. ya. Dimasak apa to jane iki? Biasa ngeseng. Geseng-geseng, kembang kates karo godhong kates. Ala kembang kates entuk sak witi iki lho. Wis ora apa-apa nggih campuran. Gak enek mau bae golek. Ngene iki sing nom-nom diuncek ngene iki lho. Di piye? Heeh, kulite disembreti ngene iki sing enom. Oh. Iku melok digodhog, eman-eman iki. Heeh. Enak gagange enom misale. Sing Engko dirisi tipis-tipis nek boleh. Heeh, kok wis mari digodhog dirisi. Heeh. Iki sing enek nih, iki sing enom. Oke. Ngene tok lho Lur lah, ngene iki disembreti. Apa lek arep diuncek apa disembreti niki lho. Oh iya. Nek boleh karo Babe Lur, nek godhog dong kates ngene iki karo lempung. Tapi enek wong ki jare Piye? asem karo dong jambu. Oh. Tapi boleh tau njajal panggah pahit Lur. Oh sik panggah pahit. Panggah pahit, ora ngalahne nganu lempung. Oh. Nek lempung jan ra pahit belas kae janan. Aman ya. Aman sentosa kae janan. Tak kira ono kuwi jarene wong biyen kayak lempung kuwi. Oh, lah ya iki yo manut wong biyen yo an. Oh. Lur, iki Babe arep nggodhog godhong kates Lur. Heeh. Kan godhong kates ki pahit, iya ta? Iya. Lah carane kangge ngilangi pahite iki lho Lur. Piye? Karo lemah lempung Lur. Oh lempung sing mau be. Heeh, iki engko digodhog iki Lur. Oh. Dadine dong kates engko ya enak ora pahit Lur. Delok ya Lur ya, melu Babe nggodhog dong kates ya Lur ya. Lur, boleh saiki ngirisi jagung. Heeh. Iki engko di apa nih didadar. Oh, Oh, dadar jagung lho. dadar jagung. Heeh, dirisi sik ngene iki. Gak sadulek Lur. Ngene iki dirisi tok ngene iki. Enak aku ben ceplus-ceplus Oh, beli. ceplus nih terus karo goreng tempe. Wis. Eseng-eseng dong kates. Dong kates iki ngono lho, karomane wong-wong lho. Heeh, Tre. Lek enek acara apa lek nek sing dong kates laris dhisik lho. Heeh.
Ki sama sik nyapa, Bu, Lik? Anu, gawe bumbune jagung. Hmm. Bumbune jagung dirisi ngene iki ae. Oh, lombok. Lombok. Terus Terus brambang, bawang. iki sing ndek lemper iki. Heeh, ya ning lembar iki, sing iki. Wis goreng niki tok lho rasa dilep lho. Iki dilepokne ning jagunge ngene iki lho sing dirisi mau lho. Dah, teknik siji ngene iki lho. Dikek tepung terigu lho. Terigu. Terigu apa teligu to ngene iki? Terigu, Bu. Terigu. Oh, boleh lu nganu lho gampang ngomong masalah-salah lho. Sing dikek apa ku, Bu, Lik? Oh iya, Iya. titik ae ngendak asin. Oh, tambahin lek kurang. Micin. Gula lek seneng manis ya oke, lek gak seneng manis titik ae. Penyedap. Oke. Dikek banyu lho. Sak titik sik ae engko sana kejemekan. Ini ae wis diwaduk pisan. Lali lur, gong diwe tumbar lur, saiki dikek tumbar. Bene gurih. Wis sakmono. Kulit seneng kayak tumbar, tapi ana yang dikek merica lur. Oh, sampean gak kayak merica, Bu, Lik? Gak. Tumbar ae. Tumbar. Lah wis enek lomboke pedes enggak sana. Oh iya. Engko perang kan karo anu mericane. Wah, Lur, Wis gembluduk. banyune lempung wis gembluduk, Lur. Lah iya. Saiki dong katese utawa kembang katese dilebokne sik, Lur. Oke. Men sak imit iki lho, Lur ya. Oh, cerai. Heeh, iki sak imit ra apa-apa, wis. Bokne, Lur. Wuh, Uh, kembang katese wis empuk, Lur. oke. Dintas dhisik, Lur iki, Lur. Ya, dintas sik. Lah lek ngentas ngene lur ning banyu lur. Kamu kembang katese wis, saiki godhonge lur saiki lur. Ya ta? Langsung ngono kuwi bae gak Iya. dirisi sik. Gak, ngene iki engko diombah ya diombah ping 7 lur. Ngono kuwi. Kok Syarat. ngene mbae ngono kuwi syarate lur. Nah, sempurna iki lur. Ana lon be. Ya. Yuk diulek pisan. Gak luber to kowe. Sik ditoto Alon-alon ae kuwi. alon-alon. Terus ngene lur. Nah, ngene lur. Nggane cilik ya lur ya. Wes ngene iki nah. Kendile kurang gede paling be. Iya, aku kurang gede trae. Duwene bulik cilik-cilik lho. Gak kaya sing duwe kendil. Sing duwe kendil gembel ya lho. Gembelo ngangeni ya be. Heeh trae. Dewek iya. Ya ora usah to. Kaya bulik iki nang pasar wis ra enek lur. Pabrike wis ra produksi. Wis ra gawe. Lur. Godhonge ke atas lek ngrebus babe wis empuk lur. Wis empuk be. Wis saiki arep dintas. Oke. Lek ngentas nang kene lur. Nang timbo iki nek banyune iki lho lur. Lah iki lho lur. Jegurne. Jegurne kene lur. Terus iki engko digo nang sumur lur. Diumbah sampai ping 7 ben gak ngeres. Lur, saiki goreng jagungnya lur. Wis mateng, jagungnya bintas. Cek apik warane beli. Heeh. Meringin. Ini jegurnya lur. Wis mateng tempene. Warnane ya apik kabeh. Heeh. Garai pengen langsungan. Wis arek ngene kek mangan yo. Sama sik nyapa beli? Iki lho ngirisi donge kate sing mari digodhog karo babe malah lur. Terus iki ana deseng-deseng tak irisi. Oh ngirisine ngono kuwi beli. Heeh, iki karo babe dumbah rusik mausan. Wis gak pahit ini iki lur. Oke. Iki lho koyo ngene iki lho. Iya. Iki bumbune seng-seng dong kates. Apa Enek beli? lombok cilik, laos, bawang merah, bawang putih. Wis ngene iki tok lur, saiki digoreng lur. Oke. Dan Mantap ya beli. mantep tenan tuh pedes enak itu. Dijegone lur. Kayak uyah lur. Micin. Gila. Penyedap lur.
Petis nih motor lor. Mundur sik dulu, Buli. Heeh. Hmm. Dikei anu apa lor? Banyu titik lor ben ajur bumbune malor. Wis mateng lor, rasane-rasane itu kates. Wih, Jan jan enak iki. Oh, iki kok atas e. Ya. Hati Buli. Bismillahirrahmanirrahim, wis mateng. Lur, le masak Buli wis rampung. Saiki babe karo Buli arep madang, Lur. Wah, Gitu, Lur. tenan heeh. Heeh, Lur, iki to, Lur. Segone apa, Be? Segone jagung. Sego jagung. Sego jagung. Enak, Terus Be. eseng-eseng dong kates, tempe karo bergedel, Lur. Heeh. Wah, tenan, Lur. Ini Fe, tak jegone Fe Heeh, ya. Dang. Dang. Lumayan ya. Heeh. Ya. Titik lomboke apa nah? Heeh, lho tetep babe iki wajib lomba. Kudune komplit, Buli. Aja kok urung segone Buli. Gak. Nah, ngono. Men ketok. Aku mulai sisa tapi arep iso ben teles. Oh, iso nek ndang gareng ndak an. Heeh. Kayak jagung, dadar jagung, Komplit, komplit. tempe. Ya. Heeh, ini. Eh, Di tangan. Aku ya madang pisan. Ndang. Jan. Ndang wis. bareng Tanteni kudune. dulu, Ndang. Heeh. Heeh. Buh. Mantep ya, Be. Mantep pol pokoke jan tenan. Super mantep iki, Lur. Heeh. Heeh. Delok, Be, koyo apa, Be? Iki lho. Iki lho, Lur. Jan. Biyo. Garai pengen lho. Ngomongi, Lur. Saya kayak ndang madang. Wis ya, Lur, ayo, Lur. Oke. Madang, Lur. Iki lho kamane lho. Boleh arep babe madang saiki ya. Ya. Monggo, Lur. Monggo. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lor, delan kok iki lor. Bismillah. Enak kuwi. Heeh. Pas. Heeh. Kemeriuk ya, Buli. Enak. Lur, mantep, Lur. Iki jane iki apa luwe tare apa masakane Buli sing mantep iki, Lur. Loro-loro. Oh, ngono. Heeh, nah. Oh ya. Wayah makan siang karo masakane Buli mantep tenan lho, Tare, Lur. Tuh, bonge. Wah, jan tenan. Cocok. Jos masakane. Enak kan segala jagung jangan dong atas kan cocok. Gak pahit, Lur, dong katese, Lur. Masakane Tare, Lur sing mantep, Lur. Tenan, jos. Gak tambah nih sayang-sayang Buli. Aku tambah boleh. Heeh. Pokoke diwarek ya, Buli. Malah baru ketenanan. Be, gak ada masalah, sayang. Gak tambah bergeder. Ondang. Juga dia juga nih. Nyemuk dhewe. Ya, juga dia ya. Udah bisa. Kak ayo. Cocok. Kayak semilir aku enak. Nambah selera. Terai. Garai betah urip ning desa ya, Be. Heeh. Mangan karo dikipasi kipas angin alam. Heeh. Enake piye Buli, Babe? Enak piye, Be? Gonggur Lur. Alhamdulillah, Lur. Lek madang wis rampung. Wis wareg. Wis wareg ya, Lur ya. Wis cocok karo masakane. Babe karo Buli tetep ndongakne dulur-dulurku kabeh neng ndi wae diparingi seger waras, sehat, panjang umur, Lur. Gangsar, lancar, akeh rezekine lan berkah, Lur. Amin. Oke, Lur ya. Wassalam. Matur nuwun, Lur. Matur nuwun.